Langsung ini terus. Khawatir stroke ini ae. Ya Allah, alhamdulillah. Nabi Muhammad dicuci. Pamane Kanjeng Nabi Muhammad nembe mawon sedo. Pamane Kanjeng Nabi asmane Abu Thalib sedo. Paman Abu Thalib satu-satunya paman sing melok siar agama Islam. Satu-satunya paman sing melok memperjuangno Islam. Tapi sayang waktu sedo Abu Thalib durung sempat mlebu agama. Kok gak ono sing nyaut. Abu Thalib sedo durung mlebu agama. Iku sing disusahi Nabi Muhammad. Melok siar Islam, ya melok memperjuangno Islam, dadak sedone durung sempat mlebu Islam. Nek wong sememikene saya yakinnya. Mulai bayi perocot Islam. Lah ngeten nggih? Ya Allah sekolah cara Islam, sunate biyen bapake ya cara, biyen rabine ya cara, ya melok tahlilan, ya melok yasinan, melok memperjuangno Masjid Ar-Rahmah, tapi sayang arang enten napa mboten? Sembarang kok ono kene. Lengkap. Mulana Nabi Muhammad susah melok siar Islam, melok memperjuangno Islam, dadak sedo durung mlebu Islam. Nek wong kene ana ya Islam kon melok tahlilan yo gak gelem. Tahlilan gak keteko, yasinan gak keteko, tapi mati njaluk diyasini. Ono. Enten apa mboten? Ono maneh. Durung suwe susai Nabi Muhammad ilang ditinggal paman Abu Thalib. Garwane Kanjeng Nabi sedo ibunya Khadijah. Padahal ibunya Khadijah adalah seorang istri yang solihah, seorang istri yang taat dengan suami, seorang istri yang kaya raya, yang harta kekayaannya banyak. Nek Kanjeng Nabi pinarak tenger butuh biaya, ibunya Khadijah mboten kakan ngendikan, kalung gelange dicoplok disukaken Kanjeng Nabi persis kaya Khadijah sememi. Khadijah kene lak ya ngono. Nek sing lanang gak duwe tenger kalunge langsung dicoplok nggih Pak. Gelange dicoplok. Dikekno napa disimpen? Kuatir gawe rabi maneh. Mulane bapake ya Allah gak pati getun masih sing wedok mati. Tambah sing lanang lho gremeng mateo kalunge tak doleh. Nek Kanjeng Nabi mboten Pak Bu, ditinggal garwane susah, tapi susah Kanjeng Nabi lapor Allah gak lapor kanca. Sapa sing gak susah ditinggal garwa? Wong garwa iku sigarane sing siji sigar, sing siji sapa meni dawa iku mana? Kanjeng Nabi susah lapor Allah, gak lapor tonggo. Nek wong sememi bojo mati lapor nang tonggo susah. Tenger ambek nangis. Baru sekarang tak punya kasih. Yuk terus sana yuk aku tak boleh ya. Lah kok akeh penyanyi di Ar-Rahman. Oh sudah biasa nggih, benjing monggo minggu nggih, minggu ngajeng sareng-sareng ngamen kali kula. Lalaju. Ya hai lalaju. Ya
Ya sakarep lu lambe-lambeku dhewe. Sing wedok mati, sing lanang nangis. Dadak sing wedok nduk jero kuburan lu jawab. Aku tak percaya kalau kau kesepian, sejak ku masih ada kau sering bergen. Katanya kerja malam, tak taunya seling. Aku sudah tak tahan mendengar omongan. Ya Allah ya Rabbi, ku mati bunuh. Hei, Kanjeng Nabi lapor ten Gusti Allah. Susai Kanjeng Nabi digawe golek hiburan. Akhirnya Kanjeng Nabi berjalan ke rumah Bibi Sayyidina Ali karramallahu wajhaha. Kanjeng Nabi silaturahim ten ngene daleme Bibi Sayyidina Ali ingkang asma sinten Pak? Bibi Sayyidina Ali. Bu, siapa? Nama Bibi Sayyidina Ali karramallahu wajhaha yang rumahnya ditempati Nabi Muhammad istirahat sebelum beliau melaksanakan Isra wal Mi'raj. Cik nemene cik jujure yu durung kenal. Masih aku yo gak kenal. Tapi sak enggak-enggake kula jenengan wong Islam kudu ngerti sejarah Islam. Terutama sejarah Rasulullah kudu ngerti. Karena pertanyaan pertama tidak bisa menjawab. Saya yakin pertanyaan yang kedua jenengan bisa jawab. Siapa anak Mak Lampir? Loh, sampean yo kenal. Sampean yo kenal karo Grandong. Koyok iya. Bibi Sayyidina Ali karramallahu wajhaha yang rumahnya ditempati Nabi Muhammad sebelum beliau melaksanakan Isra Mi'raj niku asmane Ummi Hani. Sinten Pak, Bu? Yo sakandani. Akhirnya Nabi Muhammad dan ngriku dijemput malaikat Jibril kali malaikat Mikail. Kanjeng Nabi dipapak kali malaikat Jibril kali malaikat Mikail. Diaturi melok Isra Mi'raj. Akhirnya Kanjeng Nabi ya Allah, gak ono persiapan opo-opo gade menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kula mboten nyeritakno masalah Isra Mi'raj dengan keseluruhan. Kula yakin seyakin-yakinnya nek wong kene wis apal sejarah Isra prek. Ditakoki Bibi Sayyidina Ali gak apal cari apal. Bu. Aku lho meni sing ibu iku lho sop. Nabi Muhammad Isra Mi'raj kula mboten nyritakno dengan keseluruhan, tapi Mi'raj Kanjeng Nabi munggahi Kanjeng Nabi sampai ke Sidratul Muntaha niku Kanjeng Nabi Mi'raj niku ketemu kali pinten-pinten nabi yang terdahulu. Mulai langit pertama sampai langit yang ke-6 Nabi Muhammad kepanggih pinten-pinten nabi yang terdahulu. Tapi Kanjeng Nabi sangat terkesan waktu kepanggih kali Nabi Musa alaihi. Ketemu nabi-nabi liyane Nabi Muhammad boten terkesan. Cuma setunggal ke langit yang ke-4 ketemu Nabi Musa alaihissalam. Napa Nabi Muhammad terkesan dengan Nabi Musa?
Oleh Nabi Musa begitu kepanggih kali Kanjeng Nabi jerit karo nangis. Sampai malaikat Jibril ku takon, "Mayu beki kaya Musa, apa awakmu kok jerit-jerit Nabi Musa? Apa awakmu kok nangis-nangis Nabi Musa?" Malaikat Jibril, "Kula niki dadi nabi luwih dhisik timbangane Nabi Muhammad. Saya punya umat lebih dulu daripada Nabi Muhammad. Tapi nopo malaikat Jibril, umat Nabi Muhammad mendapatkan keistimewaan saking Allah. Benjing umat Nabi Muhammad bakal mlebu swarga dhisik, sing ngebeki swarga benjing umat Nabi Muhammad. Umat kula lho Jibril, saitik sing mlebu swarga, kathik saitik keri-keri pisan mlebune. Kula kepingin Jibril dados umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku sing ditangisi Nabi Musa, kepingin dadi umat Nabi Muhammad sebab umat Nabi Muhammad kabeh mlebu swarga dhisik, sing ngebeki swarga benjing umat Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Tapi sing perlu tak takokno, kira-kira jenengan iku menik katut mlebu swarga napa mboten? Katut mlebu swarga napa mboten? Katut sapa? Insya nek ndelok modele kaya ahli swarga. Modele yo gawe busana muslim, yo pengajian, yo tahlilan, yo jamaah di Ar-Rahmah. Ya Allah, yasinan, melok, tahlilan, manakiban, istighosa, sholawatan. Alhamdulillah. Tapi karo kanca senengane plerak, pencap, sledat, petotak, perengat, pecucah. Kok apal? Ngono kepengin dadi ahli swarga. Insya moga-moga kula jenengan termasuk wong ahli swarga. Sampai Nabi Muhammad melanjutkan perjalanan mandhape Kanjeng Nabi dicegat malih kali Nabi Musa. Nabi Muhammad, angsal perintah nopo panjenengan saking Allah Nabi Muhammad? Nabi Musa, kula nembe mawon diperintah Allah kali umat kula diperintah sedaya kongkon nglakoni salat. Pinten wedal Nabi Muhammad? Sedina sewengi namung ping 50. Sedina sewengi ping 50. Nggih, sampean balik. Sampean njaluk keringanan ten Allah. Napa Nabi Musa lho gak sanggup umat nglakoni sembahyang sedina sing ping 50 gak sanggup. Wong umatku gede-gede ae gak sanggup. Apa maneh umatmu wong sememi cilik-cilik kate doyan mangan. Oh gak kok berkecapan. Kapong kene sembarang dimplok. Ana tahu tek ngemplok, gado-gado ngemplok, bakso, rujak, gorengan, plak-plok. Ya Allah. Akhirnya Nabi Muhammad memperjuangkan umatnya. Riwa-riwi njaluk keringanan ten Allah, 50 niki kantun gangsal. Ngoten lho terus Nabi Musa sampean balik malih Nabi Muhammad boten malaikat Nabi Musa izin kula ten Allah bolak-balik njaluk keringanan. Loh, Nabi Muhammad senajan cuma sedina sungi ping 5 akeh umatmu sing gak iso nglakoni salat. Cocok napa boten dawuh Nabi Musa? Ping 5 50 iki ping 5 niku lho abot napa boten? Angel napa mboten? Nek ndelok Masjid Ar-Rahmah kaya ngono jamaah yo akeh sing rawuh. Ustaz, takmir musa masjid, kula takon kira-kira enten ta nek wayah subuh sing jamaah Ar-Rahmah 59. Keri-keri tok kari songo ya. Nggih kari songo, gak usah ngomong ndelok modele wis ketara. Sing lanang 4, sing wedok 5. Wedok iku wong 5, Wak Nah, Wak Tun, Wak Iya, Mbak Endang bocor.
Mbak Yayu prei, Yu Siti durung keramas. Akhirnya sing ngadzan iku lho ya Allah gak ono arek karang taruna remaja masjid sing enak-enak suarane. Nek wae subuh sing dipakakno lho sing tuwek-tuwek. Sing gak ono penggang. Kate azane saleh nafas wis mangap-mangap Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar sing cedheki Masjid Ar-Rahman gremeng gak ewek wedhuse sapa kecepit iku sing nom-nom lho nandi kok sing tuwek-tuwek dipakakno. Bu. Akhire mari azan pujian ambek ngenteni jamaah gano sing teko. La ilaha illa anta. Ya hayu ya qayyum. Ya dzal jalali wal ikram wa amitna ala dinil Islam. Pujian ala 5 lho gak ana wong mara. Sing adzan dola kale wis awan are. Tak dono sing krek krok krek krok krek waktun. Waktun gawe kelompen. Krek krok mair bari Allah melok salat jamaah. Kok gak ana wong nek gak situ tok akhire waktu niku mlebu nang nggone tempate wong wedok ana satire ditutup selambu ngoten akhire wong sing iku sing pujian ndelok sapa sing teko iku mau sing waktu ya ngono sapa sing ngandang iku mau dadak waktu nginceng padha ngincengi sing ngandang langsung geblak oleh ndelok waktu wedake mbau weluh kena gerimis dilewer gak karo-karo. Sapa meni gerandong iku. Akhire tetep pujian ambek ngenteni dadak ono sing teko maneh, wak teni. Ambek wate kuku. Akhire jejer waktun ya Allah. Akhire ono wak selamat teko. Wis oleh wong papat. Cari wak selamat. Ayo cepet di pesawan iki. Ayo diimami. Nggih. Akhiri imami komat. Mariadan komat. Dadak wak selamat kon ngimami lho gak gelem. Wis awakmu masih sisan dadi adzan ya komat ya ngimami. Lah iya. Ngono dadak lho ngarep hap. Koyo yo gak tahu dadi imam. Langsung noleh. Rapatkan barisan. Pak Selamat ngamuk, mek situ goblok. Dirapat to karo tembok. Bu. Akhire imame Allahu Akbar. Pak Selamat ya Allahu Akbar. Maca kabir maca Fatihah. Sampai walabdallin amin gak ana sing muni. Mek wong loro tok sing muni lho. Pak Selamat kok gak muni nandi iki. Dadi maca surat pendek Allahu Akbar ya dilala kersane Allah sing Pak siku mau ngimami mari salat Isya gremes sarung situk-situk iku danan akhiri subuh iku celonoan dadak ngimami waktu rukuk Allahu Akbar ambek ndelok endi Pak Selamat kok gak ono pasti gondol wong sebelah iku mau iku mau wong jamaah apa mak lampir Sami Allahu liman hamid akhirnya wedi dhewe sing imame kok gak ono temen kok akhirnya ya Allah gak sida sembayang wong ngalih muli lah wong iku loro ya ngono ngenteni kok gak Allahu Akbar terus suwe sing situk watuke kok akhirnya kepentut muli dadi waktun tenger kok gak ono sing nerusno dadak tinjeng lho kok gak ono koncoku didelok masih telu imame gak ono pisan melayu pisan
bae wakten iki mau nang jeding watuk kepentut akhire wudu karo anyang-anyangen niku. Ya Allah. Mulane salat niku ditegakno. Mulakno Masjid Ar-Rahman niku didamel jamaah nggih Pak Bu. Gawe salat aja dibangun tok. Bangune gampang. Makmurno masjid iku lho sing angel. Halo. Nek jaluk urunan gampang, bangun gampang. Ngiseni ni rada nggih napa nggih? Melana salat aja tinggal. Man hafidho ala sholawati khamsi. Barang siapa yang bisa menjaga salat 5 waktu. Liwat atihah tepat pada waktunya. Ojo maning ngomongno masalah sembayang tepat pada waktunya. Genep ping 5 niki pun syukur alhamdulillah. Angel salat tepat waktu kecuali Ramadan. Nek Ramadan insyaallah selalu tepat waktu. Zuhur jam 12. Ya Allah, jam 11 wis kum-kum. Gak kuat panas. Nek gak Ramadan saenake. Zuhur jam 2, asar jam 4:30, maghrib jam 4:30, isya sak kobere, subuh jam 6, sholli fardhu subhi kawanan lillahi ta'ala. Lah pokok belakarak nanggolne kawan. Apalagi kita berbicara masalah wadawami alaiha. Ojo maneh ngomongno sembayang khusyuk angel. Apa maneh wong kene sumprit lu gak percaya. Mulai takbiratul ihram sampai salam gak eling apa-apa. Reketeng. Allahu akbar. Sak rakaat khusyuk. Kok wis beduk sih nak? Nih, ayo gak boleh. Mas. Nah. Kersane pun kersane. Nah. Tutuk ndi lali aku. Allahu akbar. Sak rakaat khusyuk, rakaat kedua mulai belakrak. Allahu akbar. Ya Allah. Menibu loro iki. Ponakan nyuna tangga mantu duwe maneh. Allahu akbar. Bu piro aku iki? Aku biyen kedelean 30 arek. Ambek nggawa gula 2 kilo lenga 2 botol. Sami Allahu liman hamidah. Lah kula jek regane 6.000 saiki 13 arek. Allah, jarno wis ngene bapake teko takon ngeterno ae. Sami Allah, oleh piro aku sembayang ki mau? Oleh loro, apa oleh telu, apa oleh nek awake dhewe sembayang bingung oleh loro apa oleh telu jenengan yakin kudu oleh loro mantepno oleh loro sampean tambah setunggal. Mari sembayang anake takon sembayang apa mah maghrib lha kok ping 4 awakmu gak krungu kabar nak rukuk mau eling buwuhan mulakne sing paling apik salat jamaah. Nek wong salat ijen iki padha karo tuku beras 1 kilo. Nek wong salat ijen iki padha karo tuku jeruk 1 kilo. Cerewet wong tuku 1 kilo niku. Bolak-balik dikonokno ngene, ana lase emo, ana krikile titik emo, milih mek 1 kilo milih sing apik. Demikian juga dengan Allah. Nek ngoresi wong sembayang gak khusyuk titik sudo ganjarane. Tapi nek salat jamaah iki padha karo tuku beras 1 kintal. Las katut, krikil katut, ajur katut. Tuku jeruk sak kotak bosok katut, enom katut. Salat jamaah imame khusyuk, makmum ana sing gak khusyuk
tetep oleh ganjaran 17 kegawuh imam sing khusuk. Imame gak khusuk, makmum ana sing khusuk tetep oleh ganjaran 17 krana barokahe makmum sing khusuk. Imame gak khusuk, makmume ya gak khusuk, karo-karo padha gak khusuk. Tetep oleh ganjaran 17 barokahe kumpul jamaah. Mulakno nek dadi imam kula dipesen apa maneh menis wayahe traweh surate aja dawa-dawa ya aja cepet-cepet deloken jamaah niki makmume ana sing tuwa ana sing nom ana sing linu-linuen ana sing kesusu ana sing kebelet ising ana sing durung buka macem-macem. Mulane dadi imam aja kemlinti. Boleh kok ngono ngimami dadak ngimami subuh maca Yasin. Ya gak nang jamaah selakulaan arek. Lah terong awan didik mundak 100 sih kono. Pengalaman. Ya dikandani. Bu Erli aku ini. Bu. Bu. Apa? Dadi imam traweh ya aja suwe-suwe. Sakno jamaah. Ya Allah, iso dawa-dawa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah.